Wis jaman saiki ngadepi wong urip jenenge wong urip ki ya akeh, dadi ya repot kabeh mung isine kok kaya-kaya kabeh mung isine mek njaluke munggah. Mulai wiwit bocah cilik lek ngajari cah sekolah kae lek sampai gak munggah jenenge ndongkol. Kudu naik kelas. Terus sing pegawai-pegawai yang ngono kabeh mang padha njaluke munggah pangkat, pejabat-pejabat yang ngono kabeh karepe munggah pangkat. Engko lek ora munggah kuwi elek mergo keplorot. Lho. Kaya ngono kuwi mang kabeh kaya-kaya wong urip sing njaluki munggah lah. Lah sing ning kanane ya ngono, munggah swarga. Engko lek elek kecemplung neraka, kecemplung buwen. Kuwi sing elek-elek, kejegur jurang. Dadi sing kena apa ya kok sing apik-apik kok isine munggah kabeh. Lah tapi lek hasil tanine wong tani wong cilik ngene iki lho. Jagung barang ngene iki lombok barang ngene iki lek regane iki lagi ting-ting munggah lho kena apa kok gunjingane iki wis tekan dhuwuran. Lho ngono kuwi lho apa wong tani wong cilik wong isoran ki ora oleh munggah ngono apa piye to karepe. Aku kok mbumbun ngono kuwi jane piye. Wis ngono ae lur. Ki ya tulung di like, di subscribe. Wis matur suwun.